Biasa. Ayo mak, monggo mriki diramekke. Bojo mati. Ayo durung-durung sing bubur. Thank you.
Ayo Mas Ujud, buka dompetnya. Mbak Ayu, badhe tindak pundi? Badhe kandha. Kadeng arek tindak wae ora numpak taksi. Badhe tindak pundi? Kadeng arek tindak wae ora numpak taksi. Dhewe apa ora wedi timbang nganggur aku lo gelem ngandani. Iya rada banget.
buat keluarga KBCF manis Pak G. Mariono. Ayo kene. Ayo Pak G. Ayo toh. Ingat buat manis Pak G. Lagi. Yeah.
pisan be.